tambahi monotoli mas hendak cebong ayo monotoli daftar sedikit hendak cebong
kira Mas? Semuanya Inggih. rame banget. Inggih Mas. Semoga dikasih sing penak-penak. Inggih. Coba kalian suasana nggih Kang Oke, Mas. monggo dikasih stasiun Tugu. Stasiun Tugu. Oke, gue pilih bermantuk jalinan laras manunggal pada ngersakan lagu, pada request lagu, pada udah lagu, monggo nyawiji kalian dosa dosa. Ya, bapak pun mboten malu-malu nori nek. Nggih. Mau laras manunggal ini anggapannya murah banget. Inggih. Namun 500.000 rupiah. 500.000 Nggih. Mas. Tekan papan panggilan. Inggih. Ya panggungnya ya iki pokoknya sarwa-sarwa iki penarinya ya iki. Yang nek penyanyi ini dulu mesti iki. Oh, dereng mesti iki. Nek sik oren menika menapa to? Sing endi? Oren menika Sing oren oh iki nek badheane kire. kiri. Kire. Nek rada ageng napa, Mas? Nek kire iki nek rada gede yo kire. Oh, kiri nggih. Nggih. Kata kula nek rada ageng nggih bingung. Oh, nek zaman biyen iki. Menapa, Mas? Asu. Oh. Kurang lebih asu kok. Angel ya. Biasanya senenge yo wis kuwi. Lah apa niku kok nggih Mas? Nggih pripun malih? Nggih, namung 500.000 rupiah di papan 500.000. panggilan. Yun saya menika nang BDB. Nggih, niku waduh. Nek nomor HP-ne piro ya ngoten lho Oh, niku ya jadi Mas. iya awak dhewe takani nomor HP. Lah nggih. Awak dhewe nek metu nek orang iso dijiwiti ngono. Lah nggih Mas. Ya, semoga stasiun Tugu.
siap dukung disambut katur. Nggih, rame tenan. Penontonnya luar biasa. Iya Kang. Wis. Sip kowe. Sik ora niku biasane wonten pamundutan mau. Sing Oh ndi? panyuwunan Mas. Oh sing iki. Sik ora Sik ora. menika. Nggih. Sing nyekel kiri. Nggih niku remenge podang kuning. Podang kuning. Ya dipinangkani. Sampe dipinangkani nggih Kang. Sesuk nek pentas meneh ora tekon ngono. Lah nggih. Sing arep dadi kiri sapa? Niku men ngangge napa nika Mas bahasa isyarat. Heeh, piye? Ngeten-ngeten iki nika Oh, ngono kuwi. Nggih. Nek ora karo melet to. Boten. Biasanya nek kiri iki karo melet. Heeh, iya. Ya semoga godang kuning Mas.
tenang. Laras manunggal. Berapa Mas? Lagu maling apa kare? Tadi pun tarik. Oh tidak itu dia. 3, 2, 1 laras manunggal.